Nggih. Saderepun kula badhe salam riyin nggih Bapak nggih. Nggih, saderepun kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nderek pangke mawon nama kula Herlina Malika si kedelai hitam. Kula miji saking Madiun Kota Bapak. Madiun Kota. Kula mriki wau nite getek. Kok liwat ngendi? Lewat ngebrak aku. Wo, kok liwat getek. Nggih, sakmenika domasipun dijogetaken nggih Bapak. Dijogetaken. Ayo mangga lo, semeneng caket kono caket. Monggo sayang domasipun, Ayo to Mbak, udah tanya ayo-ayo kan joget. Ayo kene. Piye? Piye? Yang mau sini, yang mau ayo. Ini sekelem ora ayo. Ayo kene Mbak, ayo. Mangsamu ngene iki ya 50 ping lho. Kok iya bayangke lho iki Bapak. Manggola papat wis 200, Dumas papat wis 200 lho. 400. Kingko sik enek neh dhewe neh. Boleh neh. Ayo kene pesek. Pesek piye to? Ki kalau tak lokne irungmu ning ndi to? Mbok mbok kuok. Namanya siapa? Namanya siapa? Dona sesuai karo lambene lek nupli. Dona kelas pinten sayang? Kelas 6. Oh, kelas 6. Alhamdulillah lagi sijine. Sijine wis cantik kabeh. Adiba. Oh, Adiba. Habibah. Kelas 6. Oh, inggih. Bu kanca sekolah. Pokoke kae kalah karo sing cilik. Lah iya kalah karo cilik ora wani rene. Yuwane napa, Dona? Minta lagu apa, Dik? Tia Monica Ajeng Febria. Gendenge nduk lagune. Minta lagu apa? Lagune apa sayang? Coba gandulian. King kok lek tipe apa ndang? Habibah minta lagu apa? Habibah nyuwune napa? Tia Monica. Tia Monica. Ria Monica piye? Lagune Ria Monica. Itu judul lagu Besti. Oh, apa? Tia Monica. Wadah tuh, ada. Ada Tia. Oh, Tia Monica. Oke. Bisa dikasih. Dan kebetulan yang sininya belum. Belum ada. Oh, belum. Belum. Yang lainnya, Mbak. Yang lainnya. Yang lain adik kecil lah yang lain ya. Ya. Lagu apa? Napa? Enten oke gak Mbak Tia, Mbak Intan enten. Heeh. Napa ayo gantine apa? Ayo Dik yuk. Itu manggolone tancak ngene ayo. Selak adem. Aduh, kita salah asar kiko. Kene saya. Manggolo, ayo bagus. Kene manggolone. Ayo maju. Di sing ngantuk mau. Kene. Juagong oleh subuh nek kono turu sampai ngowoh-ngowoh. Kesuwen. Jenenge apa le? Sopo? Jenenge sapa? Eldra. Madepe rono gak sang ngingetne dodone banci le. Kok iso? Kelas pinten? 8. Kelas 8. Oke, men sekolah pas 8. Sampun sunat. Pun. Alhamdulillah. Yo name aja ditekem le cucuke yo duwe kok. Podo. Ora. Gone cucuke dikalar kok pitik mau nutul. Kok wis to gak usah. Kene rada rene sing sitoke. Berikutnya ayo gini. Gareng. Namanya saya. Jenenge sapa? Nak mah. Apa? Ya? Yes. Wes pokoke. Kene Jajan kok. Piye? Oh, kan. Rene ora jane yo iso ngomong lho. Oh lah iya lho kok meneng wae. Asli kene. Mboten Lan asline ndi? leratan. Oh, leratan. Ibuke nderek mriki napa mboten? Mboten. Oh, mboten. Nek ora ki arep tak tekoni apa biyen lahir ki ora digebrak ngono lho. Karena tak barenge kene jan iki kegeden ndas apa kegeden sirah apa blangkon. Pas ngono kok. Nah, ngono kan rada ganteng to le yo. Kene. Namanya siapa? Siapa? Alfian. Kelas pinten? 3. Kelas 3. Ya gede lho kene iki jan. Masih satu. Ibu saya mau ngeneng kalem. Calone Satpol PP iki. Kok iso? Iya gulune ndek iki calon Satpol PP. Biyen sing garuk aku gulune ndek. Oh ngono kuwi apa berarti kowe?
Kene. Namanya Luki. Ya. Oh iya. Ya. Koyoke padha karo aku to, Ki. Lah iya, betoke kok meh padha. Iya, Luki. Ya. Luki, koyoke aku pensiun gentine iki. Kelas pinten sayang? Kelas 4 SD. Alhamdulillah kelas 4 sing sakmene gedine Jan. Jan, aku seneng ngono. Nyuwune napa Kita lagu apa mas-masnya? Serampat. Oke. Jaluk amu Mbak Tina monggo serampat pripun. Arep beksa ya. Pokoke golek sing menawi lho. Kendange ben ora ngantuk kalau tengklak-tengkluk lho. Ayo kene. Ayo to mapan lungguh to. Jejer. Ayo bener joget. Diserampatke, Cok. Ayo, Cok. Jejer. Heeh. Sang jajal. Berarti nek sing iso serampat lan pinter berarti kulino ning Tayupan iki. Ngono. Ayo Mas Aduk. Kulino ning Tayupan. Ayo le. Ayo yo. Mbak Jaki. Ya tadi kulino keceblok sampur ki lho. Lah iya. Was. Kayake kulino ketiban sampur karo kledek. Dedek Sanggar Seni Tari. Heeh. Piye? Iki belajarmu ning ndi, Le? Mbak Jati. Oh lah. Murid to jebule. Oh alah, gurune kan ning kene to. Lah iya. Pantesan kok langsung njaluk sampah berarti salah. Elok. Oh alah, Mbak. Murid pinter ki yo ngene iki. Mesti nek enek ning kono nek tayub Le, ayo Le. Mbah Jati, muridé Mbah Jati. Ya wis alhamdulillah berarti sukses. Sukses. Engko nek anu tak jupuk Le Tayupan ya. Siap. Wis kesel para dereng. Urung. Dereng. Ya wis engko nek barbaran Semar Nada nek nomor telepon tanggapen dhewe Le sedina utuh. Tenan. Gak apa-apa murah kuwi yo nih. Kok ya duit godhong. Kene sayang. Saiki kete mas-mase nyuwun lagu apa ayo. Iya. Semuanya joget sini ayo, yang segera. Ndang. Minta lagu apa Mas? Mboten lan apa? Nanti ku yanti ini kene sik. Lan apa? Sak penake kabeh penak. Oh, dangdut apa campur sari? Kabeh iso. Kok ya iya cak telu nyuwune napa sayang? Ndang, dalam napa, Mbah? Campur sari apa dangdut? Umpama, nggih, bareng joget bareng ayo, bareng joget bersama. Sabtawi siang, sabut tabu setunggal, nggih. Monggo ayo bareng sayang. Heeh, cah telu yuk. Ya, Jan. Ayo, Reng. Tengah. Ayo, Reng. Mbak-mbaknya boleh goyang, ayo. Sini dia, ayo deh. Joget sini, ayo.
Aku kok wedi to. Gareng gak nafsu jan. Umpama aku ra wedi dosa. Tak wales lara. Ayo tatuse tak tampa. Nanging aku ra mentolo. Ayo le. Aku ra duwe rasa. Aku lelo kowe karo wong liya. Nanging atiku wis kadung tresno. Kowe milih tresno liya. Kita goyang lagi Bu bersama Semar Nada. Asik. Ayo le. Murid Mbah Jati. Aku kayake gareng kok mendem lho ki. Iki mau saja si mari Mbah Jati Kayaknya banci mau kok. ditekoni jenenge sapa no. Muwenenge dipeke nafsu karo banci. Nafsu karo banci nggih. Mbak Erlina nggih Halo. sawetawis Nggih, kripik nggih, kita Bapak, kripik nggih. Tirlo sawetawis siang nggih. Nggih, Bapak. Nggih. Sampun sayang. Sampun. Mangke sonten malih Sampun. atas paripurna nggih. Aku ki penak-penakan. Sik awakmu keri le. Rini osik. Sampeyan kan diutus sinten kados ngeten iki? Dikongkon sapa? Dadi ngene iki sapa sing ngongkon? Ibu? Oh, ibu. Ibu Sumini. Nyadiki to. Nggih. Oh, monggo salim riyin. Pamitan nggih Ya saya. pamit to, Le. Pak Wiji sampun. Dodok. Dodok. Nah, ora oleh wong pamit kok jengking. Wi jengking iki gayanku, Le. Sakmene ning kono lho. Ora bareng. Selamat buat Mas Manten, Sampun Pak lah, Manten. sanon lah, ngono. Nggih. Kok iya? Pak Samuri nyun pamit. Sampun. Alhamdulillah sampun nggih. Sik wis. Dadi ngene iki ikhlas to? Ora dibayar ikhlas to? Oh, mboten. Kalih kondur kabeh disalami ya. Nggih pun kondur saya. Nggih, matur suwun Dimas Bagus. Nggih. Nggih, matur suwun sang dalam. Iya sayang sini. Iya langsung pulang sayang. Heeh. Sudah. Heeh sini. Apa jaga kotak nih jeruk dong. Nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah yen wonten kotak kladipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Wau namung gegojekan kemawon nggih Bapak nggih. Kula tutuk wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.